dalam acara kirim karpet di Desa Kapas Lorin Mbok Semar. Karpet apa, Cak? Karpet Grand Max. Ini lagi bawa si merah manis iki ning arane. Apa merah apa iki? Ini merah maron, manis. Merah maron ini si kecil lagi keluar jalan-jalan kirim karpet iki. Si kecil manis iki. Si Oca, si Oca. Oh, si Oca. Si Oca. Si Oca lagi kirim karpet. Santai-santai. Puskesmas nunggu kelopo. Nyampe puskesmas nunggu kelopo. Katene mampir mangan gak ono sing penak iki ketok ono geprek tok.